lupa like, comment, share subscribe channel YouTube Barongan Jepara. OST. Halo Mas Agus. Mau semene gede nih numpak loro ra kamot Mas Agus. Kita Mas Agus. Agus. Jeneng Agus. Anu besok lek gede pengen duwe cita-cita dadi apa deh? Polisi. Wah, polisi, Bos. Jangan muga-muga Pakane dalang ora. Pakane dalang anake polisi ra apa-apa. Profesi cita-cita itu dhewe Mas. Ya, oke, Dik. Muga-muga anggene anu mesin Megantara dados polisi yang taala ngijabahi apa sing dados kekarepane adik anu kesit Megantara pengen dadi polisi. Pokoke intine pesenku bekti karo wong kekalih meneh-meneh karo ibuke nggih. Aja-aja semangat nggih. Yo, monggo para buta iki wektune ya wis mepet. Dapat banget lagi dhewe salah gue ya, Rek. Yo, siap, Bos. Yo, Jangan nutupan barongan barang. Nggih. Yo. Monggo para buta aja-aja semangat nggih. Yo. Ayo wi, joget wi. Duit besok gede cita-cita itu coba. Arti malah. Wah, duit tadi tukang parkir. Ngapain? Buku parkir. Yo. Yang para buta waktu udah mepet. Nggih. Ditakoni cita-citane dadi apa malah ngerti. Malah duwe ya. Tukang parkir, payung. Ayo Mas Jerry. Itu asal iki. Ayo kamu lepas jangan jualan apa. Kali kota itu ya.
gandeng wektune mendesak. Nggih. Diparingi sak lagu mawon. Nggih. Ngringkes wekdal. Nggih sugeng rawuh kaliyan Mbak Pipit saking Jambu Barat. Nggih, Mbak Pipit saking Jawa Barat sugeng rawuh. Lirak-lirik ora disenggol. Nggih, Mbak Pipit ngaputeni Pipit, nggih. mergane niki yo sangat kuwata sangat penontonnya. Nggih, jane rame-ramene malah wektune wis dinteki. Nggih, Bos. Nggih ngapunten sanget amargi niki nggih mangke tesih nata gong, nata son wekdalipun ngidangu. Nggih. Nggih menika diparingi tutupan nggih menika barongan kangge tabuhan dencong.